Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lur, mancing maning lur. Oke, sore-sore mancing nang spot biasa lur. Kaliwangi. Spot Desa Kaliwangi, Kecamatan Purwojati, Kabupaten Banyumas. Oke lur, umpan nasih perketukan. Bismillahirrahmanirrahim. Samber langsung jus kocor dor yakin jus buat ini kocor banget kok. Iya, kilur water. Oke, toples ya. Oke, apa sih ya? Ya no PW banget ya mancing ini kan udah sore-sore lur kayak jam kira gue tahun berapa lur itulah 14 Ak itulah 14 aduh iya kie lur kie ser perlunjaran boleh oke gacor dor jus aduh masih kejeron ya masih kejeron
Dalam Eh, angsal niki alitan wak. oh ya rembutan ya. Kikal. Kikal lur, lur. Aduh, aduh. Lemes banget pancingnya ya. Nggih. Tapi ada yang gede-gede ya akeh kok ya. Dalam nggih. Kena manjat. Nek teng mriku diurang ta ageng-ageng. Ambil konten apa? Nggih. Iseng-iseng ae kontenan. Kura-kura kayak oleh sidat cilik. Nang pundi? Kan kene pinggiran iki. Nek Menurut tahan. kapan sih ya wingi ta kula teng niki jembatan niku mengandap iki sami sidat alitan. Jangan sih bende. Aku kali kapan Gandaria Oh. Kalau main bal apa? bal. Bal gobal Anwar. Oh nggih kula wetane Pak Kuneng Oh kalau main. nggih kula ngilene Berarti merkone rasiwan saya. nggih pas wetane kula Rasiwan yang bakul dia. Bojone bakul. bakul roti Iya, iya Ketane pas. nggih Rasiwan delenge sini ngomong apa? Ketane. asih nang omah kaya niku urung makat maning wingi ta tes kiye kerja nang sawah bae. Anu sing sidat cilikan karo pancing gede apa? Dalam Sing sidat cilikan karo pancing gede. oh rahasia tanggung lah Nanti mancing-mancing jembatan tanggung ngisor jembatan kayak ngisor Merjalan raya kaya. iya jembatan sing kuning Budak sih wingi yo. iya ini budak Kan agak akeh banget ya sidat. manjat kabeh kayaknya sih guys sering banget banjir lagi macam mana bewingi jarana sih ngolih nganang ngisor perdabuan tapi Gede. ora gede banget jadi mas lengan tok lah Ini 0,1 kae yo mancingnya. apa nih Yang harga mancing lembutan ta. aku ngangone 0,3 0,3 0,5 Panen ora cekan dah kalau tuku. racikan kadang anak kuene sih campuran sejen maning nek tukon banyak banget kok Pak Iya, ora mesti ya. iya Kayak mari pengembangan kayak anak-anak banget. Kita mari pengembangan. penembangan Tapi apa di Cilongok kana. Cilongok Kita pernah siting lur terus oh sambil rata ya sedurunge iya pengembangan lah. hah Perkemina padi sing wisata kayak kolam renang. aku sengi sore biasanya mancing uceng nang kono Iya ujang. Ya teneng sih yang nya gabung karo kae wong ngarasa kawera pandi lah. Sing aris mancing rumah Iya. mancing ya. Kayak wis jos yo. iya kata wis piro sih yo wingi sakuan yo Awit zaman pertama gue. so wulane 50 apa 60 sih ki Nanti bayar gajiannya ya. iya per bulan Jos. Anu masuknya bisa ngkon supaya gue ke melu YouTube karo digabung ya. Gabung terus Facebook ya. naik Facebook dewek maning Oh iya. naik Facebook ta ora kudu kiye sementing viewer saya tembus Iya. sing like tembus sih gue Gue ngersing gue. anger sing gue kan kudu ana persyaratan Oh. jadi anu subscribernya kudu 1000 tontonannya kudu 10.000 apa 10 juta ya sakuan Iya. 1 juta Subscribe kudu. iya Tapi sing jelas jam aneh sih gue. jam gini jam tayangnya kudu 1 juta anger sing video dawa anger sing video cendek kudu 10 juta Sing komen, sing like. sing nonton Iya sing nonton lah. anger sing nge-like ta ora ki banget Kan
tahun selawas banget sih ya. Tahun lawas banget, kawit 2017 apa pira jere. Ki aku mene jalan pira siap. Setengah tahun lah mene. Urung satu satan, anu arang banget sih, arang banget upload video. Kayak gitu bentuk ya. Iya, Di sekolah apa kan? ora. Nek lagi kayak iki yang lagi ketok, ora sibuk kena pegawean. Dagang sih nang omah, Hah? dagang nang omah. Oh, dagang apa? Anu sembakoan warung. Oh iya, buka warung rumah. Iya. Biasanya melu kue kang rasiwan aku. Kerja. Iya nang kian royakan. Kuwi ana pira sih 4 tahun dan kayane. Sering buat melu Ya gue. wingi bareng karo nyong nang Depok. Nyong Iqbal Anwar gue. Iya. Bareng karo nyong nang Depok. Cuman nyong arep mari Mbak Tamani iki lah metu anak sapi yo kowe. Beli Oh si kie. beli. Rasi wan. Si kie be melu ku arep Coba adine cucun apa itu? Komar. Ora paham aku. Ora paham. Arep Mas Cucun eta paham. Hah? Mas Cucun eta paham. Ora paham. Nyong kenale wingi Iqbal apa lah. Tapi kira apa nih Depok maning kayaknya dah. Arep sing sering Batam ta gue Mas Cucun. Eta kayane 3 tahun gue. Setahun. Setahun full. Dari Sawal makat balik seminggu arep bada. Tapi kayak yang kantor berarti panik kayak campurannya apa sih? Anu kian apa rane? Roti gandum Oh, dicampur karo apa? karo roti klik. Roti gandum, roti klik, terusan ndoge nganggo nduk bebek. Oh. Tapi karena gawe sepisan kan aku ngasuk mana ya? Orang mampu. Oke, sebulan. Oh. Tapi dalam kulkas. Oh iya, dari rak aku ya. Iya. Dadi ora mambu. Jamur sih. Dok, bebeknya karo kuning-kuningnya apa karo saya anu nih? Kuning-kuning etok. Putih-putih sing ora tekanu. Nek putih tekanu pliket, Iya. ora gelem kakal. Oh, apa ya buat aja. Anak kayane kok. Dadi bubar Sing anu palung sing cokan mangani gue yo iwak yo. mangani iwak benter. Termasuk baceman ada kayak mangani juga. Iya. Sehat. Dan yang kabur-kabur gue yo. Aduh gembok. Bubar kabeh sisan. Ini kalau sana ini mendal banget lah. Kayak. Wingi arep mbok tuku malah kiye kok apa rane ganti kopstir ngarep kejlegong kok nganti Aku ada ndeleng kae. kene kiye. Sing maris nunga mancing kae. Iya. Mancingan mbok bosan ya iwak cilik tapi dul. Yo kok sering banget. Nyenangi banget dong. Dikasih Aku biasanya mancing nang beci. dia beci gue. Ya, ketika Pak. Gue serampung mungkin kurang tapi nyong